Yo
Warok Garuda Wisnu Satria Muda Samparyo. Heyo, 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 heyo. Hey yo, hey yo, hey yo, hey yo, hey yo,
Ayo, Papa, aduh. Nemo sang terbarongnya Indonesia. Yuk, Nova. Yuk.
Waroknya Indonesia. Semenika babantari waros Romanggolo bapak ingkang nomor setunggal. Nggih. Iki kabeh wis padha ngambruk Panarto. Nggih klesedan Mas Jaya. Klesedan. Iya. Nggih samenika babak pertama minangka pemanasan. Nggih menika pambuka saha pemanasan saking rencang-rencang karo Daun Satria Muda. Iki pokoknya sing rawuh rene ora ming barang ketok tok Pak Narto. Nggih. Ananging barang-barang sing boten ketok menika simbah-simbah menika ingkang saking alam liya. Alam liya. Menika sampun rawuh wonten mriki kaperlu ngramekaken acara wonten siang menika. Mbok bilih semoga saja dari Dusun Gambiran Desa Ngulon salam menika
waget dipun paringi gemah ripah roh jinawis Amin ya dayamipun rabbal alamin. kanthi donga panjenengan sedaya Nggih. lantaran seni budaya Nggih. wonten ing siang menika. Iki macam-macam dirawuhke mengkono babak warok, gedruk ana tari Bali, Tari pokoknya Bali. bareng-bareng demi menghibur masyarakat dusun Gambiran dan sekitarnya. Khususipun datang putra ingkang dipun hitanaken niki Mas Gibran Putra. Nggih menika ingkang sampun dipun hitanaken napa dereng menika mugi-mugi putra ingkang dipun hitanaken dados putra ingkang solih migunani dhateng tiyang sepuhipun berguna bagi nusa dan bangsa Mas Jojo. Pokoknya selamat dengan bentuk, yang baru. baru. Nggih menika anu adikipun sing dipun hitan Mas Jojo wonten Nggih. sebelah mriki nggih. Oh, niki. Nggih, Mas Gibran Putra menika. Mas Gibran Putra. Mas Gibran Putra kelas pinten? Kelas pinten? Kelas 6 SD. Kelas 6 SD. Oh, Nggih. biyen aku supit kelas 3 SMP Pak Kelas Narto. 3 SMP Mas Jojo ora alot. Kuwi aku nganti digeret-geret. Oh, digeret-geret deneng-eneng karo tukang supite. Asine ra urung wani. Urung wani Tapi arep dipeksa-peksa piye wi. meneh, yo. Iya. Pokoknya supit kuwi pepisan wae aja ping pindho. Sepisan bae iki. Soale ngapoki. Ngapok tetep kapok Mas Gibran ki tetep kapok wi Iya. Mas. Nggih. Mas Gibran, le supit arep dibaleni meneh apa ora? Kapok napa mboten? Tapi iki mboten minangka medeni sing liyane mboten Nggih. nggih. Pokoknya adik-adik semuanya, saiki supit niku wis ora loro. Ora loro, ora loro. Iki ana iklan ning radio muni supit ora loro. Ya Soale ampun wedi. dengan majunya zaman menika alat sudah mendukung. Iya, Enten sing jerane laser. laser ora kerasa. Ora krasa. Mugano awak dhewe sebagai kewajibane wong Islam Nggih, nggih menika diwajibaken kagem berhitan. berhitan sunat nggih kagem adik-adik ingkang dereng hitan monggo enggal hitan aja lali nanggap GWSM. Kanthi hitan menika dados ngibadah. Amin. Ngibadah ya Pak Narto mergo hitan ngundang Garuda Wisnu Satria Muda. Sak mene kae brayat-brayat penontonnya bareng-bareng. Podo seneng kabeh. Lah. Muga-muga nggih. Mugano kuwi wis dadi berkah barokah. Amin. Iki sing nonton kene kabeh mendoakan Mendoakan. supaya Mas Gibran Putra menika dados putra sing soleh, Amin. berguna bagi masyarakat nusa dan juga agama. Leres Mas Jojo. Nggih. Pokoknya welinge, pokoknya manut karo wong tuane, Nggih. karo guru ya Karo kudu gurune. digugu. Nggih. Pokoknya sekabehane hormat dengan orang tua, mugi-mugi kaya sing mau didongakake. Nggih. Iso dadi penerus seni Leres. kebudayaan Indonesia. Mugano Pak Narto iki zaman saiki oke cah cilik-cilik dolanane HP wae. Kok esuk tekan sore dolanane HP wae. Ha iki suwe-suwe engko sak liyane ngrusak mripat bisa ngrusak sing jenengane semangat. Semangat. Sing sejatine urip iki janjane ora mung manteng layar HP tapi kudu obah pola. Obah pola. Ya syukur-syukur gelem mlebu sanggar ngono dadi iso melu nguri-nguri kabudayan Jawi. Leres berkreasi. Kadang bapak ibuke nek anake dolan ning pasar ngono kae, Pak Bu, ajeng nyuwun jaran, ajeng nyuwun pecut. Nah, iki kadang ana dolanan ngono kuwi dipun turuti mawon supaya nih masa kecil menika diisi dengan hal-hal yang bahagia yang berbau kesenian supaya nih nginjang niku saged dados generasi penerus. Iya. Iki sithik-sithik neng orang ngaji. Orang ya. ngaji Mas Jojo ya sepenting dadi sopi tutur luhur. Ya, betul. Iya. Pokoknya kita dorong anak-anak untuk mencintai kebudayaan Indonesia. Iya. Oke. Iya. Yo, satu galing lagu panyuwunan saking lah iki sing duwe gawe mungkin niku Mas Gibran. Mas Menika Gibran. nyuwun lagu Wiso Wis Tresno. Trisno. Mas Jojo iki sindane kok wis jedul Mas Jojo nang kene ora krasa ki. Ya, selamat datang Iya. Jeng Sania. Kok Oke. rada keri kepiye iki? Ado-ado mabur saka Kalimantan, Pak Narto. Kalimantan macet. Ning awang-awang kono macet. Heeh. Pripun ngabari Mbak Sania? Jee, alhamdulillah sehat Mas Yoyo. Iki mau ning dhuwur kono kepiye goncang-goncang pora pesawate? Jangan yo bergetar. Bergetar. Pokoknya aja cedak-cedak karo tukang base. Soalnya tukang base iki sing ngisor bergetar ya, Wan. Waduh. ramen. Sikile iki lho maksudnya. Ya dipun paringi wisa tresno kagem panjenengan semuanya. Masih bersama Garuda Wisnu Satria Muda Indonesia punya bersama Sindan Trimos. Ginuk-ginuk plenuk-plenuk pokoknya asoy Pak D dipun paringi wisa tresno sumangga.
Gusti sliramu kepacut tak tresnani ending nyatane sliramu ra bisa tak anggepi sliramu kepacut tak tresnani ending nyatane sliramu ra bisa tak anggepi Ayo Mas Adul, baroknya Indonesia.
Aturaken pengumuman dhateng tiyang sepuhipun Adik Aira, monggo enggal merapat wonten sakilen panggung amargi putranipun semaput. Sebenarnya ngaturaken pengumuman dhateng tiyang sepuhipun Adik Aira kasuwun enggal merapat sakilen panggung amargi putranipun semaput. Matur nuwun. Ayo padha seselahan ger bareng-bareng ana kene ana ing gampiran. Yuk salam magelake. Ayo para bola putra, bola karang taruna sedaya. Minangka seni budaya siang menika dadosaken anggugat jiwa seni kanthi luhur-luhuring budaya bebarengan. Sleep.
panggung. Terima kasih.
kami ulang untuk panggilan untuk teman-teman dari adik Naila dari Sleman, teman-temannya atau keluarganya untuk merapat di samping kanan panggung di sekitaran operator sound system. Mohon sekali lagi panggilan kami tujukan kepada keluarga atau teman-temannya adik Naila dari Sleman. Mohon untuk merapat di kanan panggung dikarenakan adik Naila kecapean atau semabut. Terima kasih. Gledang, gledang, gaetan. Roko kadang kacirat tresno dinali-tali ning jiwa kegandrung parasmu ora gampang nopo lakon iki aku wis nyoba ati durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa wis lilakno ayo mas timbang atimu lara mergo rasa tresno iki ra bisa dipaksa. Durung lilo
atimu lara mergo rasa tresno iki ra bisa dipaksa. Winor seto